Ndi bayune kok ya tuwek-tuwek men to. Wah, tuwek-tuwek iki mah. Mbak, golek apa? Alah nih iki lho golek bayem kok tuwek-tuwek banget sih ya. Iki lho apik-apik. Di. Lah iki. Ah tak bening kaya iki seger lho. Enggak masak toh? Dimasak, lawuh iki entek nanggung. Nya. Endira. Apa tadi tekoki kok kayak ngono iki? Ngopo lho Mbak nik dek iki? Lah mbah aku ya enggak ngerti salahku apa ya. Apa gara-gara ketemu Jiko Manyar ini ya? Ya iyalah paling. Masa Dek kan gitu? wongnya toksik banget sih. Toksik piye? Ide iki anggere anak tanggone, tuku ki karepe enggak oleh lho, enggak oleh madan-madani, karepe sing wah ki deke ngono. Walah ngono kuwi to. Lah tapi kan aku kan tuku Magicom. Duit bojoku to, Nit. Ora nggo duit dheke, lah kok dhek Ya tapi kan deke emang wateke koyo ngono, angel Mbak, lek wis duwe watek toksik ngono kuwi ki. Nah, dadi lek tanggane tuku apa-apa dhek iki iri ya. Iri banget. Deke ya, nek pamane tanggane tuku ngono ki karepe enggak oleh. Yo, Sing iso tuku ki kudune dheke tok, liyane enggak oleh nyaingi. iki kok koyo ngono to, Nit. Lah terus Iya. piye ngene iki? Ya wis lho, gampang wong koyo ngono ki. Piye? Dipanas-panasi ae. Yalah, Ben saya stroke. kok aku dikira pamer. Iya bene, pamer kan gunamu dhewe kan. Enggak ngrepoti dheke. Walah, Ngapain bingung. aja dhek engko tekon ora ya. Tekon karepe ora ya karepe lho. Wis bener lah, malah mulai dihindari ya wong kayak ngono ya. Lah wong aku iki ora nyalah apa-apa lho karo dhek. Wis ngono aku yuk. Ya, Yuk. Ayo tak kayak apel. enak kuwi seger. Enak aku tuku sekilo.